Mun kula terangno masalah hijrah nggih, masalah walladzina hajaru fi sabilillahi tsumma qutilu aw matu la yarzuqannahum wa rizqan hasanah. Terus ayat niki turun dalam konteks hijrah sing nyata nggih, nyata terkait ruang dan waktu. Terus kita tahu nak Madinah Mekah niku sakniki dihitung 460 kilo. Pinten 460 kilo. Jadi secara fisik jelas tiang hijrah niku menempuh jarak 460 kilo. Niku wonten sing dibunuh orang kafir, dibantai di tengah perjalanan. Ada yang mati normal karena kecapean. Sing ngalami niku sedanten tetep diwales Allah rupane napa? Swarga. Kemudian setelah tahun 10 Hijriah, nggih tahun pinten? Sedasa napa Hijriah. Berarti Nabi sudah umur 62 hampir 63. Mergi kula nate ngitung nak umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Teng Mekah niku 13 tahun dadi Nabi. Berarti Nabi pas hijrah niku tahun pertamane niku 53. Nggih, tahun pertamane hijrah niku berarti Nabi umur pinten? 53. Berarti kalau tahun ke-10 dia Nabi sekitar 62 nginjak pinten 63. Nah niku ba'da Fatih Mekah niku tanggal 10 Ramadan tahun ke-10. Ya Fathu Mekah rata-rata ulama ngitung pinten 10 Ramadan tahun pinten ke-10. Niku Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Saiki ku ora ana hijrah sause secara fisik hijrah ku wis ditutup. Walakin jihadun wa niyatun. Sing ijau karek niat ambek jihad, ambek berjuang. Niki rungokno mawon nggih kula tak maca hadis-hadis sahih. Terus akhirnya Nabi ngendikan nggih kesimpulan al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wal muhajir man hajara manahawu anhu. Sing darani wong Islam sing wong Islam liya selamat saka polahe tangane lan polahe lisane. Terus wal muhajiru te wong kang hijrah ning era badal fathi iku man sapa wonge hajara kang gelem ninggal sapa man. Ninggal ma ing perkara naha kang nyegah sapa Allah anhu sanging ma. Terus sinten mawon sing ninggal barang maksiat niku berarti statusnya disebut napa muhajir. Mengko maknane muhajir ninggal asli maknane nisbate fisik ya ninggal kota Mekah menuju kota napa Madinah. Berarti nak perilaku ge ninggal barang elek menuju barang napa apik. Lah niku setelah Fathah, setelah Fathu Mekah disebut wal muhajir man hajara manahawu anhu. Sing darani wong hijrah iku sing ninggal apa sing dilarang Allah. Pun niki riyen nggih terus niki dadi pengetahuan. Nah, kemudian ada masalah-masalah politik ya, masalah-masalah macam-macam. Atau samangke misalnya kula nate neliti biografi sing wonten teng Quran. Niki rungokno tenan nggih. Zaman Nabi Sugeng itu selalu ada daerah-daerah sing disebut Ardisuk. Misalnya Usoyah riyen wonten daerah jenenge Usoyah, Zakwan, Ri'lan. Itu daerah-daerah sing dicap Nabi daerah buruk. Kemudian kalau era ulama-ulama Irak sing sakniki terkenal itu ya dianggap Ardusuk. Kok Irak yang sekarang itu bekase Babylon sing dulu kota sihir. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila napa Harut wa Marut. Terus macam-macam ya. Kemudian ulama itu khilaf, kalau Anda hidup di negara yang enggak prospek boleh pindah. Di mana di tempat Anda pindah itu menjadi nyaman beribadah. Ini rungokno tenan. Misalnya sampean ditakdir di kota Jakarta, pas kota. Di situ misalnya banyak niklab, banyak maksiat. Itu terus misalnya terus pindah teng mriki teng Beduan misalnya, teng desa. Tapi genti dosa ngrasani hasud, drengki. Dadi nek ning kutha dosane pornografi, nek ning desa dosane napa? Hasud, drengki, ngrasani macam-macam. Lah itu terus gimana? Ada ulama yang berpendapat jika semua bumi yang kamu katakan buruk mbok tinggal malah ra ono sing nyembah pangeran, jadi sebaiknya gak usah pindah.
Mboten usah apa? Pindah. Tapi kamu punya niat bahwa ikut mengisi Jakarta itu ben tempat itu ada yang soleh. Ya ada yang apa? Soleh. Wahakada. Dan itu pendapat ulama yang dibenarkan ila yaumil qiyamah. Karena kalah dengan bukti misalnya Australia pertama ada Islam ya baru kayak wong mahasiswa sing kuliah di sana. Mungkin sebagian juga ada jamaah tabligh, ada orang bisnis macam-macam. Sehingga Australia menjadi ada Muslim dari minoritas lama-lama jadi komunitas ya, dari minoritas lama-lama jadi komunitas tertentu, lama-lama dimaklumi, mungkin lama-lama juga jadi mayoritas. Begitu juga ke Inggris. Pertama dulu orang Islam ning kono buruh, suwe-suwe sugih. Suwe-suwe kelar tuku Manchester City, tuku macam-macam, dadi bos. Dadi napa? Bos. Wong kafire sing dadi napa? Buruh. Lha nggih to nggih. Pertama ya wong perantau-perantau suwe-suwe dadi wong sugih kados sinten Al-Fayyad niku. Al-Fayyad terus ilat Inggris nak darani Dodi napa? Fayyad. Niku ilat Arabe napa? Al-Fayyad. Wong sing akeh duwike wong Arab nak darani napa? Al-Fayyad. Duwike saking akeh. Fayyad itu melimpah. Nah, itu yang kita benarkan. Niki rungokno tenan. Karena kalau teori hijrah itu niki benro sampean biar teori yang bahwa hadisnya Nabi itu tidak main-main. La hijrata ba'dal fathi. Teori hijrah itu sudah selesai. Berarti teori hijrah secara fisik dari bumi buruk ke bumi baik itu sudah nopo selesai. Yang ada adalah walakin jihadun wa niyatun. Yang ada itu masih jihad dan niat. Jihad itu niat berjuang li'ilahi kalimatillah. Niat itu sebagai ngurip-ngurip agamanya Allah. Mboten niki rungokno tenan nggih ben sampean optimis. Sekarang kalau dibalik, misalnya orang yang sudah Islam di Inggris 10, merasa Inggris itu daerah Kristen, bu Anglikan, bu nopo-nopo, terus pindah nih Mekah. Berarti Inggris sama sekali gak ada Islam. Berarti kowe ngosongno bumine Allah, sangka wong sing nyembah Allah sama sekali. Andai kan sampai Anda baca hadis itu, tentu fatwa Anda, misalnya Anda jadi ketua MUI, Islam yang ada di Inggris 10 pindah saja ke Mekah. Yang di Papua yang minoritas pindah saja ke Jogja. Wah, nanti yang sudah kadung ada Islam akan menuju daerah sing wis Islami akeh. Dorong Jawa malah nguyai segoro kan. Nguyai napa? Segoro. Wis ngono beban ora nggo dhuwit malah dadi bebane wong akeh kan. Boten iki penting. Makanya Nabi ngendikan walakin jihadun wa niyatun. Nah, ternyata hadis itu lebih benar. Ini ku era sahabat itu banyak yang ketika di Medina itu gak tertarik karena Islam banyak terus pindah teng Kufah. Itu yang melakukan itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu pertama sahabat alim sing ninggalo Medina. Beliau hidup teng Budi Kufah. Akhirnya Kufah dan di sentral Islam, termasuk akhirnya pinter Imam Syafi'i yang mergi urip teng Mekah, teng Kufah. Pinter Syekh Abdul Qadir Jilani mergi urip teng Baghdad. Baghdad kuwi kawasan apa? Kufah. Mulane sanad-sanad Quran akhirnya pindah Kufah. Sampeyan saiki pikir, Quran anane Mekah Madinah, tapi sanad aline teng pundi? Teng Kufah. Sanate Ibnu Katsir tok Kanjeng Nabi ku bulet, mergo Abdullah bin Katsir niku ngaji be Abdullah bin Sa'ib. Abdullah bin Sa'ib tese ngaji be Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngaji Ubay bin Ka'ab. Berarti munculot pinten? 4. Ubay bin Ka'ab lagi ngaji ning Nabi. Cepet Imam Asim tiang Kufah. Imam Asim di guru jenenge Abdurrahman As-Sulami. Ini langsung ngaji Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngaji sinten? Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Sayyidina Ali pindah teng pundi? Kufah. Di Mekah sing pusat Islam sanate bulet. Tuke Kanjeng Nabi. Kufah sing adoh keng Mekah, adoh keng Madinah. Sanate cepet mergi wonten sinten? Sayyidina Ali. Sebab itu terus Kufah jadi sentral Islam. Kufah, Basrah, Baghdad itu satu kawasan sing saiki disebut napa? Irak. Syekh Abdul Qadir teng mriku, paham Imam Syafi'i pintere teng mriku, Imam Abu Hanifah pintere teng mriku. Niki rungono tenan. Sehingga kita tidak perlu fatwa, misalnya orang Islam yang sekarang di Amerika, di Inggris, di Swedia macam-macam. Asal jangan kecelakaan kayak di Swedia. Swedia itu agak kecelakaan. Pertama orang Islam di sana dikenal itu Islam Ahmadiyah. Di pertama sing gawa teng Swedia Islam napa? Ahmadiyah. Jadi langsung di Nabi loro wis ngangel dadanane. Itu satu-satunya daerah minoritas sing ana Islam pertama napa? Ahmadiyah. Jadi angel dadanan karena pertama yang datang Ahmadiyah.
Faham gitu, itu sampean bertahu titik perkara. Jadi hadis itu ada di Bukhari, di Muslim, Mang Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Berarti sudah ada teori kalau kamu nggak nyaman di satu daerah yang minoritas, kamu harus ke mayoritas enggak. Ya kemana saja asal Anda niat baik dan ada peluang baik, lakukan. Itu ada seorang tanya sama Kanjeng Nabi, ya Rasulullah saat di sini bisa baik. Nabi ngendikan al ibad ibadullah wal bilad biladullah fa haitsu ma asabta khairan fa aqim. Negara ya wae pangeran, kabeh kawula ya kawulane pangeran. Pokoke kaya anggere entuk apik ning kono ya semukim ning kono. Nah, itu yang menginspirasi Islam Gujarat, manggon Aceh. Dagangan itu rabi barang macam-macam terus dadi Islam teng pundi? Aceh. Nah, Aceh sanak putune ponakane do ning Ampel, ning Ampel. Terus ono Raden Fatah pindah ning Demak suwe-suwe tok Jipang Panolan suwe-suwe terus tok Jogja Sutawijaya Hadi Wijaya terus tok sampeyan barang niku wis endi sing ketemu wis pokoke endi sing nyaman cocok terus nomor faktore katut babon mbok katut jago wis pokoke angger cocok untuk ridane Allah nggih fahaitsu ma asabta khairan faqim. Di mana saja kamu menemukan kebaikan faqim, maka kamu harus di situ. Paham? Maka kamu harus nopo? Di situ. Kalau tak cerita sejarah ben sampean ngertos betapa pentingnya teori hijrah itu dianggap selesai. Ketika Fathu Mekah, kalau cerita itu tidak bosan-bosannya. Ketika Fathu Mekah itu tahun 10 Hijriah disempurnakan oleh Abu Bakar. Klimaknya itu Mekah benar-benar dikuasai Sayyidina Umar. Sistem negara sudah jalan, negara dalam kendali Umar. Niku kanca-kancane Sayyidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman niku mun teng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al-Jami' Shahih sing ngarang kitab Bukhari, anak turune. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja, karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1000 nopo sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Ini rungokno tenan. Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabiri sahabat, banyak juga yang pindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena fi ardil haram Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al-Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1000 sholat. Tapi ilmu annal ardo lam utaqaddis ahad, dan kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu yang ngusir Nabi. Jadi ilmu annal ardo lam utaqaddis ahad, dan bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Wa inna ma yuqaddisur rajul amaluhu. Jadi sing iso nyucikno wong napa? Amale. Persamaan Faris nurati walakin nusyuru fi biladillah wa alimu fa inna ta'lim dabul anbiya. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam, karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu dabul anbiya. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, delalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah, sahabat-sahabat yang buatan derek-derek menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Lah yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya muridnya Sayyidina Ali urip teng Pasai, teng Aceh, teng Sumatera lah yang jelas. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali, karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten Sayyidina Ali. Jadi kue kuduro. Jadi akhirnya artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram karena menuju bumi yang belum menyembah Allah. Itu paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan, dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori Dabul Anbiya bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan kita ke sana biar ada yang menyembah Tuhan. Ojo malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid itu malah perkara. Mulane kula anggere ngomong santri-santri kula ki ora usah urip ning Rembang. Ning Rembang wong alim pirang-pirang mesti mahjub. Dadi kiai ning Irian Jaya ta ning Papua, kan iso kiai ke level provinsi paham perkara itu kan.
Jangan-jangan kita sekarang dicoba pangeran hasud itu mergo gawane nguyai segoro. Paham ya, tahsilul hasil. Jadi paham gitu. Jadi ini penting. Meskipun kita mungkin nggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwane Salman Al Farisi dan beberapa sahabat annal ardo lam tuqaddis ahadan, bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahir di Mekah, uripe di Mekah, kelakuane prakaru-karuan. Sing wong Madinah lahir di Yasrib, pedalaman, jadi sahabat nopo Ansor. Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik urip di Mekah. Mulai sahabat akabir sahabat ada yang hidup di Mekah. Mulate sanate Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Duke Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraahe napa Ibnu Katsir. Mergo sanate luwih cepet tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku pangeran dadi kersane ngoten. Lha kowe ora ora karepe Imam Asim wong ndi ora ora. Ibnu Katsir wong ndi ora ora. Pokoke roe juara untuk hadiah wis. Wong seneng Quran kok ngono tok piye. Mbok gedhinge ku ya dosa, mbok dukung ya tambah dosa wis piye. Wis mbarno. Tapi kayak ben roh duduk perkara. Paham ya, terus kula suwun enggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Lah hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Nah begitu juga sekarang ke mall misalnya, orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak, itu juga termasuk jihad dan niat ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca, memang saya benar-benar baca kitab, buatan akal-akalan kulo. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika tausiah alal ahli, agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar, dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud, ya sudah membaca Subhana Rabbiyal A'la, itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati, kamu nggak usah pakai status itu anak kamu soben mangan ta ora itu goblok ya, enggak. Itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafatkan kalimat thayyibah yaitu Allahu Akbar. Sudah bisa sujud. Ini spesial. Sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah, anak senengi jajan ya jajan no. Nak senengi mangan enak ya mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilai kancane sing ra salat, pertama nyetel tip disilai tanggane sing ra salat, sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem ini bar maghrib untuk TV haram, dolanan haram, anaknya trauma. Nah, tua-tua anak nakal, mergo mulai cilik ra tau ngidolakno napa bapak. Nah ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi niku nak salat niku ditumpaki Hasan Husain. Nggih mendel mawon. Dijak salat padahal dijak numpaki Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarine Nabi wonten jiruan. Jiruan niku kirek. Anak asu cara mriki lho. Kirek. Jiruan niku asu. Mergo Hasan Husain niku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan wedhus mlebu kamar rata amu. Ijek enteng dhewe dhisik Hasan Husain nu dolanan asu. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial yaitu kalimat napa tauhid. Lagu sing disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kowe nak pancen nabi tenan ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi fi aqibih dalam turunan. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi fi aqibih ning turunane Ibrahim.
Ngeri Nabi. Ismail itu gak paham apa-apa blas, tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris sing sekarang jadi hijir Ismail, kabeh ulama mulai Aris iku dhisik nggon nyancangi wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Jadi sing sekarang hijir Ismail dhisik Aris, omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro cung iki kota suci, menenge nek mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian, kula nu hormat be anak, tapi iki diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua dibanding saya ngloroi. Anak kok mbok manja mari ngelama. Padahal saya itu tidak pernah manja anak. Pikiran saya itu sederhana, saya pasti mati. Setiap saat saya mati. Dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati. Ya tapi ya itu memang gak populer. Bojoku mencetak tanam, jogeman wani anak kualat kita omongin. Jadi memang kan gak lazim. Tapi saya tanamkan terus ke jogeman ke wani anak napa kualat. Umumnya orang kan bilang anak jawani wong tua kualat. Ra iso cara anak iku urung mukallaf. Jadi gak bakal kualat nak wani kuwe wong rong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan indah wah. Kowe dosa misbek. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat ora kok. Anak wani wong tua. Dan ini ndak aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan? Paham ya? Jadi kula suwun latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kula nu ora seneng wong khawarij. Wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Anggere ana wong dosa gedhe utawa maksiat dianggap wis metu sangka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa napa dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Delok teng hadis-hadis sahih. Wong sing jeneng rokok atusan tahun pasti akan dikeluarkan meskipun ning atine ana sithik sangka kalimat la ilaha illallah. Pertama miskola dzarrah, suwe-suwe nisfu napa? Dzarrah. Wong khawarij buento. Wah kok angger wong mukmin kok dosa gedhe, berarti imane ora ana gunane. Iku padha karo darani kalimat la ilaha illallah kalah mbek napa maksiat. Lha maksiat iku pira to kadare wong nganti ngalahno kalimat napa? La ilaha illallah. Dadi paham gitu. Lah iku termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Mu'in wa yusannu atau siatu alal ayal. Wong disunatno ngelonggar kenikmatan ning anak mumpung urung mukallaf. Sementing aja sampai kecewa mbek sistem keluarga, engko suwe-suwe kecewa mbek sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah nek wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah iku kudu mbok dukung. Nah, saya cilik dolanan iki dolanan, termasuk hebat Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jeruat dibeto mlebu kamare Nabi. Nabi ki mboten ngloro iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno kita qabala wa min amin kota qabal ya karim. Nah, tapi itu nyata, ini tareh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dungane napa fahab li milladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Nggih santri iku napa le wong liya. Paling pedak khol kowe di Fatihai. Mbek pedak sumpek santri meling golek kuburanem. Iku ngenteni sumpek. Tapi nak anak mbok niat Fatihai bapake mbok ora ngger anak mengamal soleh. Otomatis kintuk kiriman napa? Amal. Ora ono idza matabnu adam ing kota amaluhu ilam salasin sedaqatin jariyatun au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyan butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim, ora kabeh kan. Awaladin sholihin jek enteng, anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas. Nah, cara kula milih yang ketiga mau awaladin sholih. Kan hanya butuh status soleh. Soleh kelas-kelasan. Soleh pertama yang penting lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kula ndak akan bosen ngomong ini sampai kula mati. Ngene wae, wong tuwa iku kudu hormat anak. Kula maca teng kitab Mizan Kubra ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darane sesat.
Jadi adabe para nabi mulyakno anak, karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya? Mulane sampean delok teng ngene critane Quran iku nak ndelok hubungane nabi be anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk wa barrom bi walidati. Sebagian rebana wa atainaul hukma napa sobiya. Mergo mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena hitop ya Yahya khudil kitab napa biquwa wa atainaul hukma sobiya. Terus wa hananan min ladunna wa zakah wa kana taqiyya. Hananan maknane sifat aris, sifat seneng. Hanan maknane seneng nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tuwa kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu, tapi sudah diikat kalimat nopo tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan iki. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafatno la ilaha illallah haram dipateni. Berarti ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafatno la ilaha illallah. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. Al muslimu alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Wong nek wis Islamu haram donyane mbok gasap, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? Haramun damuhu wa maluhu wa irduh. Irduh harga dirine. Dikira oleh ngomong ni wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku koyo manuk ketulup iku ora oleh. Lane rata-rata ulama nak ketemu wong gayane gaya awam, perkara nak kowe ngomong ilmu berlebihan padha karo gawe suasana ndekne koyo manuk ketulup haho. Mulane rata-rata ulama sing kali bertenan ketemu wong wis guyon. Nek wong kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok ya kan. Lha iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan napa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena la ilaha illallah. Nah, lah hanya karena dia karena ditakdir anak terus ra rapati mbok hormati. Alasan iku mergo anak. Kan lucu kan, orang lain yang lafadz la ilaha illallah mbok hormati karena dia nasibnya sial dadi anak ora hormati, mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibnya bojom. Elek gara-gara dekne bojom terus wajib takzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takzim dekne mergo dekne nglafadzno la ilaha illallah. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan saleh, tapi anak bojom ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak dadi bojom. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran dan hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail. Padahal Ismail pasti ora paham cek cilik, tapi sudah dikenang Quran wa Ismail. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayo, kiai. Bapak kiai tenan wayo. Bocahe kanca kula niku majine jurumiyah takrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayo. Ya wayo iku rabinah lho jenenge wayo, napa poligami niku. Ya sebagai seorang anak bela mboke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela mboke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapake pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang yo ngalim pinter deh oleh tak kok pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takok lho kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh padahal kowe muangkel. Yo angen-angen kalah debat Pak Gus kula. Bapake lek kelar ngene. Bapak tenan bapak kandung. Cung. Umpama kiaimu ayo ke tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah ya. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro. Ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nak kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir angenan bener. Wong nak kiai ku wah yo aku tetep nyucup, tapi nak bapakku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafadzno la ilaha illallah, statusé loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lha wong nglafadzno la ilaha illallah plus
fungsinya banyak kok malah rabu hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok waduh malah ora kabeh istilah yo. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafadzno kalimat tauhid. Anakem ya sampean sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungane mbek Ismail disebut apa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab iku Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti sampeyan wong ning kuburan dadi Gus gedhe kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Sampeyan nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takoki iman abuka kan jawab sinten Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten sampeyan padha mek ruhin paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi wong piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai sampeyan ning kuburan padha bapak sapa Ibrahim. Ruhin takoki sapa kan bapak Ibrahim. Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah ila yaumil qiyamah. Lah saiki ora wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumah cah ben sampeyan ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kula nu mboten sombong, anak kula nu kelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jabakas mati. Nggih biasa mawon. Sing kelas 6 SD nggih biasa tak jabakas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, enggak usah senang dihormati orang. Sering tak jak lunga dhewean ngebis. Karena tak latih. Jangan sampai nanti senengnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati kok dokseran. Kadang seneng, kadang ora. Tidak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih. Sering hidup sendiri, sering biar enggak kulino taklek, enggak kulino napa taklek. Sampeyan tak ceritani kenapa ilmu saya manfaat. Di antaranya gara-gara gawe kopi dhewe. Luki kulon pertobatan. Saya itu kalau bikin kopi jam 4:30 itu bikin sendiri. Karena sederhana teorinya. Sampean ben ro ilmune ulama ya. Allah kan dawuh fasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. Kamu baca tasbih sebelum matahari terbit. Sanggep ae 4:30 atau jam 5 lah. Gus tangi turu kepengin gawe kopi. Entahlah nanti kalau saya sudah tua mungkin tidak kuat. Kalau masih kuat pun tidak saya bikin sendiri gawe kopi. Teori saya sederhana. Gusti kula nu nak gak badhe gawe kopi nu badhe seneng. Nak badhe seneng mengke kula eling jenengan. Jenengan maringi rezeki kula kopi terus melek terus seneng. Go kopi nu radi kados wine, kados khamr, nanti kata apa? Khamr. Dadi rondok mabuk jenenge. Khoyal iki. Jare kanca kula, "Kenapa kok seneng ngombe kopi?" Walah Gus nglalekno utang. Mergo sejarah kopi. Saya pernah baca sejarah. Kopi di Italia pertama itu diarani wine of Arabic. Mergo wong pertama wong Itali ngombe khamr, bareng kenal pedagang Arab ngombene kopi, bareng diombe kok padha-padha nglalekno masalah. Mulane diarani wine of Arabic. Mulane wong Itali nak diarani kopi iku wine wong Arab. Pamane khamre wong napa? Arab. Mulane kena apa santri wong melarat seneng ngopi iku rodok khamr, Pak. Mergo padha-padha nglalekno napa? Masalah. Jadi ada orang Eropa itu pernah lama darani kopi ku waene wong napa? Arab, wong Islam. Kita dudono sejarah. Mulane nek ape ngopi sing eling pangeran mergo rodok napa nyabu, paham ya rodok napa? Nyabu. Nah, artinya sederhana niki mboten kula mboten ujub mboten, tak contohno sing kehidupan kesehari-hari. Mergo khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wes ki ape seneng. Ape seneng gawe kopi nak kowe dhewe sing lakoni kan ndak banyak taklek. Taklek itu menggantungkan sesuatu pada orang lain jenenge napa taklek. Misale gugah bojo. Yo nak bojoku tangine mbek senyum, nak mbek merengut. Berarti untuk seneng kan ngenteni bojoku tangi, cekatan, mbek senyum, gawekno kopi sing takarane pas, ora kemanisan, ora kelegene sesuai seleraku. Takleke 5 hal. Padahal kemungkinane tangi merengut, batal sitok kan. Utawa pas ramah tapi gawene ora pas. Utawa ramah pas tapi engko sik tak ning jeding suwi. Jadi ya Allah, saya tidak akan mengorbankan kesenangan saya dengan taklek 5 hal. Bodoh sekali kalau saya seneng jenengan tak taklekmu 5 hal. Dan agak dhewe kan wis. Keliru ya keliru-kelirune dhewe. Sale gak pas-pasin apa dhewe. Nggih bolak-balik kula pege kopi ra roh, nggone sedok kok sedok ra roh nek diaduk. Nggih sering di kapok.
Itu saya itu saking senengnya pangeran, itu bahkan takut saya mengganggu istri saya. Bukan karena saya takut istri, takut seneng saya sama Allah itu tak taklek. Betul, saya ngaji di sini itu karena aku seneng pangeran. Umpama sing ngaji karek rugen ki sama, saya bersama senengnya podo. Karena bagi saya ngaji itu skore dihitung pangeran. Bak ngaji istiqomah skornya sudah. Gak urusan sing ngrungokno sapa setan, bu iblis, bu wong, bu malaikat ora ora. Begitu juga saya kenapa sering pergi sendiri ya gitu. Lu ngombe wong nak ganggu wong dolim. Nak wonge ra pas sikape kok aku taklek. Seneng pangeran kok kakean taklek. Dhewean wis gak usah taklek. Jadi kenapa wali-wali Tuhan tuh seneng sendiri itu barokahnya dia enggak mau taklek. Dia enggak mau senenge mbek Allah ditaklek, digantungkan. Padahal syarat saya jadi wali kudu seneng. Jadi ciri utama wali ku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Gak ada rasa wedi, gak ada rasa susah. Kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Lah senang tuh tentu kan butuh sekian perangkat karena kita kadang bersentuhan sama pihak lain. Itu tadi jika Anda senang ngopi dek bergantung, gugah bojo, kemungkinannya kan 5 hal tadi. Tangi merengut. Lah lucunya kemungkinan pertama itu paling sering. Nah, itu kan bertaruh sekali kan. Pemenang kowe rapati kelar nafkah dek gugah bar. Wah, malah perkara. Wah, yang potensi keburukannya kan lebih banyak kan. Lah wong kok berjudi, paham nggih? Wong kok apa? Berjudi. Gawe dhewe kan beres. Gawe dhewe ngombe kopi, ngefly sithik-sithik wis damai napa? Damai. Jadi wong nak seneng pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Lho kula nate diloro ibu kula, kowe mbek anak aja nganti ngono. Mari sampeyan anak ngene-ngene. Ya kula nggih tetep mawon ngeten. Bukan saya muji anak saya mesti saleh mboten. Saya tahunya anak saya ini sudah sujud, sudah melafatkan kalimat thayyibah. Bagi saya ini spesial. Coba orang kafir puluhan tahun nganti Allah ngutus nabi. Tak warai carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal ku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nganti Allah ngutus Rasulullah Muhammad ngelibatkan Jibril mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau ngilangno kekafiran ben do nglafatno la ilaha illallah. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Saiki anak nglafatno la ilaha illallah biasa. Sing ra biasa ku nak nyucup kue di depan umum terus takzim dikongkon nurut. Lah budak rak yo nurut. Manuk beyo mbok ulang gak yo napa nurut. Asu nak mbok ulang gak utekem lho lemel. Nek sekedar nurut asu mbok latih yo nurut. Mbok sekali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah nek wis ngono iku disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Sifate Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno ditanamno ning anak-anake. Iku sirine kena apa aku hormat be anak. Tapi alhamdulillah bojo kula sakniki tak bombardir bendina tak omongi mulai mikir. Saya nak penyentak anak wedi. Wah ngono nang kualat jere. Wah iki kene kok apa. Itu syukur kula. Wedi be anak kula sih. Kula sing mulai dukung 1 2 ya mulai wonten guru-guru SD. Jogeman ngamuk anak kualat karo Gus Mbak. Mbok niat ngenyek, mbok niat dukung ora roh aku tapi mulai saat tanamkan paham sithik-sithik nak wani anak ki napa kualat. Ben darani aliran sesat Allah. Mbok wong mulai mikir ki, anak mbek kowe hubungannya apa coba? Misale mbok arani anak iku kowe mau urun kelon kok ngaku iku anak. Gak terima ngeloni bojo entuk nikmat terus iku dadi anak. Kok iso anak malasane opo? Tetep iku kersane Allah, tetep iku asete pangeran. Mulane Nabi sinten Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Jadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron nggih, Maryam niku Imron, izqalat imraatu Imron, Rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara Gusti sing teng weteng kula niki saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama engkau. Inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah iku malah dia anak Maryam. Bareng dia anak Maryam rodok kecewa.
Nah, itu kan masyhur kan. Inni nadzartu laka ma fi batin muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha. Gusti wong kula kepengin anak kula ngitmai agama kok wedok. Walaysa dzakaru kal unsa, tentu fungsinya cah wedok ora kaya cah lanang. Tapi wa semanten dia tidak lepas putus asa. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idzuha bika dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Sudahlah Gusti, tidak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang enggak tergoda oleh setan, sa anak turune. Dalalah tenan Maryam dia anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane pangeran. Karena apa? Imro'atu Imron tidak pernah melihat itu anaknya, tapi nazartu laka ma fi batni muharraron. Ini anak untuk agama. Lah saiki ngomong Islam do katut wong kapitalis. Rumah tanah mungkin nak tuwa sing rumah sapa iku omongane wong awam, wong ora salat lha iso omong ngono. Lah kula ora gelem ngomong ngoten niku. Lah anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain terus tetap senang Fatihah, senang ya ngajar Quran ya sudah. Kula mboten nate bayangno sampeyan tuwa di rumah tanah iki mboten biasa. Zaman rengono anakku wis di rumah pangeran. Nah, misalnya kena tuwa di rumah tanah, zaman rengono anak mungkin sing ngurmat sapa? Wong tua, kok ora wong tuame mbok uripno meneh ben ngurmat kowe aneh-aneh wis. Teori-teori makhluk wis batal terus jenenge. Lah Quran ngeten iki wis mati. Nggih, Quran cerita kados kulon wis mati. Orang tuh enggak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke menapa? Inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Ini anak untuk engkau. Maksudnya akan mengitmai agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ku ben sok ben ngitmai awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare pangeran kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane yo apa? Enak. Tapi nak mbok balekno pangeran kan sakake. Waras ya iku sing ngerti nak ra apa-apa kok anake dianggep asete agamane pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain Ibn Abni Hadalah Sayyidun wa inna wa yuslihu bina fi'atin azimatin. Soben gunane Hasan ini sing damekno dua kelompok sing tukaran. Ini masyhur. Yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah sa'iwisi Sayyidina Ali kabundut. Pemimpin diambil alih Hasan. Hasan ikhlas dikekno sinten Muawiyah. Setimbang tukaran terus supaya-payaan. Akhirnya jadi dinasti Umayyah. Mergo Sayyid Hasan enggak meneruskan warisan saking sinten Sayyidina. Dadi eling-eling mulai badhe ngaji niki aja main-main kalian sinten anak mari kualat paham nggih mari napa. Ya itu tadi kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan enggak kan? Lama anak Anda muslim kan berarti statusnya loro anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiaimu wayah mbok hormati to ora nggih, Pak. Lah aku malah loro. Ya kiai ya bapakmu. Akhirnya bariku hormatin. Tangan-tangan bener Gus. Statusnya bapak iku loro Gus. Kiai mbek apa? Bapak. Karena wayah mangkel deh. Padahal nek kiai wayah dekne gak berhak mangkel. Lho kudune kan padha wae. Ora iso po. Itu kan secara psikologi piye hukum ana psikologi. Hukum nggih napa? Hukum. Paham ya terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kapundhut, am kuntum syuhada id hadar Yaqubal maut. Ketika Yakub kapundhut napa? Itsqala li banihi ma ta'buduna mim ba'di. Ketika Yakub badhe kabudut anak-anake diundang, "Cung kowe bar iki nyembah sapa?" Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah perilaku kita ya kan seperti leluhur saya. Jadi orang ono pikiran mereka iki warisan iki aset bapakku dagang apa dadi pedagang. Lah nek rugen bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak nek terus-terusan ngono bapakmu goblok ya karek. Lho coba kalau alasane terusno wong-wong sering. Lah terusno perjuangane bapak kan apa ya terusno bapake melarat terusno melarat. Bapake bodoh terusno bodoh. Lah nek sing bapake tau ning LP ya terusno. Aneh-aneh wae.
Orang-orang gak ono sing bener teorine wis gak Qur'ani blas. Terus Nabi Yusuf nggih sami. Nabi Yusuf ketika meromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. Wattaba'tu millata abai Ibrahim. Niku wattaba'tu millata napa? Abai. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamane nenek moyangku, leluhurku." Iku abai mulai Ibrahim. Saat terusnya disebut. Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid. Paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya tauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Lah saiki wong delok anak iku macam-macam. Pemene sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Mulane kula niku alhamdulillah mulai riyen, dan ini saya tidak merasa paling benar ndak, karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya, karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Mulane pang kula ngalim ora pati ana sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan sampean putuku sing alim mbah. Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya, karena mbah saya dulu ngendikan, bapaknya bapak itu ngendikan sampean mbah ora usah sekolah. Sampean sing alim mbah. Ya itu agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim jare ngomong wis koyo ramalane Mbah Bae, jadi waduh, akhirnya kan enggak dianggap spesial itu, karena sesuai ramalan para napa leluhur gitu. Wah. Ya rada ngrugekno asline, tapi itu ya, tapi akhirnya itu tadi. Saya memang enggak tahu rasane disentak bapak, dimarahi enggak pernah. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan iku, aku iku mesti mati. Sing nerangno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misale nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe. Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya. Ana proyek sesuatu yang mungkin saya tidak bisa, yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya terserah pangeran. Ora perlu aku sing marahi pangeran nggih, dadi terserah pangeran. Malah repot nggih, malah repot. Tapi kula suwun lewat ngaji niki ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mun anjenane itu nek ben selamat donya akhirat latih wattabi millata Ibrahim apa hanifa. So wattaba millata Ibrahim hanifa. Wis jelas kita iku untuk syariat anit tabi millata Ibrahim apa hanifa. Lah milai Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa tauhid. Disebut napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibi. Jadi kalau nak manani wa ja'ala lan gawe sapa Ibrahim ha ing kalimat tauhid digawe kalimatan ing kalimat baqiyatan ingkang abadi fi aqibihi ing dalam anak turune Ibrahim. Lah untunge Allah nganggep anak turune Ibrahim mboten genetik. Genetik dan tidak genetik ku apikane pangeran. Mulane ki sing ra gus-gus ra usah susah, somben tetep bapake sinten Ibrahim. Iku berita gembira tenan kanggo wong sing ora anake napa kiai. Karman ya bapak Ibrahim, Karmen nggih napa Ibrahim, Kiai Haji alim alamah nggih sok ben Ibrahim. Mulane cara kula dadi Imam Ghazali ku ya rugi. Wis alime ngono, pertama pengumuman wong alim ngalamah mlebu swarga, Imam Ghazali mlebu. Sultanul Aulia Syaikhul Qadir mlebu swarga mlebu. Pengumuman kedua yang menyakitkan dan penggemarnya juga mlebu. Tadi orang melok ngalim, tapi memang keputusannya pangeran, para penggemar ini di barengno sing di gemari. Ya wes, ya gelem napa, gelem ra gelem kudu nampa. Mulane cara kula mbek Ruhin pinter Ruhin dene ra kangelan ngapal Bukhari, ngapal Muslim. Tapi nanti swargane padha. Mergo pengumuman pertama iku para ulama mlebu swarga. Bariku para napa? Penggemar. Dadi kula sampeyan yo gledhek lho, kowe. Ya sajane rada musibah kan asline kan. Ya tapi siku aturane pangeran ya samikna napa? Ya piye. Mulane Kanjeng Nabi wong tope ngono iku bareng wong Arab ditakok, "Ya Rasulullah." Jadi kan ini kisah nyata. Kanjeng Nabi pas khutbah, sebab itu hadis ini mutawatir. Dasar menguntungkan sing apal akeh, wah dasar menguntungkan sing apal napa? Jadi Nabi itu pas khutbah, Nabi itu sering cerita kiamat. Dasar orang Bedui. Ya Rasulullah, kok bekas-bekas kiamat? Kiamat piyambak niku kapan? Jadi kurang cangkem elek ngono tadi. Nabi a'radu anhu, ndak jawab. Ketika a'radu itu ada sahabat yang menganalisis. Lam yasma. Beliau ndak dengar, sebab itu membiarkan. Sing sahabat liyane
sami'a wa kariha. Ya beliau dengar tapi tidak berkenan karena pas khutbah. Dasar orang butuh dibaleni meneh. Ya Rasulullah, mata sa'ah. Kiamat itu kapan? Akhirnya sampai 3 kali Nabi akhirnya tanglet. Aina sa'il. Yang tanya siapa tadi? Ha ana ya Rasulullah, saya aja. Bedui. Terus Nabi ora goblok takok. Ma'adattalah. Lalu kamu takok kiamat itu persiapan mau apa ya? Ora dijawab kapane tapi persiapan mau apa? Fa wa ma'adattalah kabira sholatin wala sedaqatin. Walakini uhibbuka. Kula persiapan kiamat ndak banyak ya Rasulullah. Salat nggih rapati akeh, poso rapati akeh, kula seneng jenengan. Nabi ngendikan anta ma'aman ahbabta. Kowe padha karo sing kowe awor wong sing mbok seneng. Iku sahabat sak masjid sing mangkel kabeh akhirnya paling disenengi wong iku. Gara-gara kata sahabat kita ini tidak pernah dengar hadis Nabi segembira hadis ini. Karena kita tidak mungkin menyaingi amalnya Nabi. Tapi nanti dijamin bersama Nabi. Uwes hadis didukung Quran. Itu disebut faulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Tapi ya mergo dzalikal fadlu minallah. Iku murni rahmate pangeran. Nek nuruti ngamal gak tok, paham ya? Nuruti ngamal mboten apa tok. Dan iki penting. Karena tadi semuanya ini diikat kalimat tauhid. Kowe seneng Nabi mergo barokah kalimat tauhid. Dan hubungan kita dengan Nabi lancar sepanjang tauhid ini masih ada. Mulane ketika Nabi syafaat saya bagi siapa saja yang melafadzkan la ilaha illallah. Ujung-ujungnya juga karena kalimat. Nah, kalimat ini sudah dilafadzkan oleh istri kita, oleh anak kita, oleh cucu kita. Tapi gara-gara mereka di bawah kita, mereka tidak spesial. Kon nggih kopi ora gelem ngamuk. Anak diundang ramoro ngamuk. Ini kan kurang ajar sekali. Bagaimana kalimat yang begitu spesial dia punya, gara-gara nyepelekno barang yang memang sepele kowe ngamuk dekne. Padahal dekne tetap di hal yang nopo? Spesial. Rupane kalimat nopo? Tauhid. Itu gale ana wong nggawa emas akeh, kalunge emas, gelange emas, barang mecahno gelas murah mbok amu. Wong goblok. Angger sing pecah gak masih ra wis. Mestinya Anda melihat anak itu gitu, angger sing pecah gak tauhid ra ya wis. Pemene terima mecahno gelas keben. Biasa mawon. Jadi kalau saya bukan ujub menceritakan keluarga saya mboten, iki adate Nabi kalau ngajari agama itu dimulai dari keluarga. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi yang terbaik dari kalian adalah yang cara mengelola keluarga secara baik. Difahami. Jadi kena jajan ning mall mbek anak utawa nyenengno anak. Iku aja krana kedunyan atau khadun nafsi, tapi hadiah untuk orang yang sudah ngelafal kalimat tauhid. Faham nggih? Mulane Ka'bah niku dihadiahi hadiah. Ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiah wal qolaid. Kenapa ada Idul Adha? Kenapa ada mayoran? Kabeh iku ngurmati kalimat napa? Tauhid. Mulane nabi-nabi dhisik seneng mayoran. Wong kafir sing atas nama pesta seks, pesta narkoba wae mayoran, mosok demi kalimat tauhid ora mayoran. Sebab iku ana adat mayoran. Bahkan adat mayoran itu dibarengno Ka'bah. Dadi ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiah. Hadiah. Mulane kula wingi haji niku selain bayar dam niku kurban. Kula wingi alhamdulillah kelar kurban teng Mekah. Perkara pikiran kula niku lafat hadiah dijajero Ka'bah, mosok ning kene gak kurban. Terus kula cara nuruti dhuwit rapati akeh. Akhire kula kurban. $250 untuk piro? Pokoke untuk wedhus. Teng bank maksudnya kula nak liwat wedi jare akeh sing bulet teng mriko niku dadi wal hadiah. Mulane wong nak kezuhudin iku kecelakaan. Mergo ora tau mayoran, akhirnya anak mangan enak pertama, dipakani wong kadang gak soleh. Akhirnya anak ngidolakno keluarga yang tidak soleh. Saya punya contoh ini dari kitab-kitab yang saya baca. Kenapa Nabi Isa dicoba Maidah? Nabi Isa terlalu khusyuk. Khusyuk epol, mangan enak ra tau, nak turu bantalan watu. Wah ora tau enak. Hawariyin iku ya nurut, sawangane nurut, tapi ning ati wong kok ngono cah, pisan-pisan mayoran mosok ora tau dadi. Tenan akhirnya kecelakaan tenan. Nabi Isa itu dengan didikan juga tuh gak tahu nyongko. Nah akhirnya kaumnya takok secara ekstrim. Hal yastati rabbuka ayyunazila alaina ma'idatan minas sama. Wong kok khusyuke ngono, mbok sekali-kali mayoran, sing kok langit langsung kuwaget Nabi Isa. Waduh. Mergo wong ya buta mayoran. Kaget akhirnya ngamuk qalat taqwa in kuntum mukminin.
Kok aja takok ngono, mayu pangeran kok mbok takoki mampu ta ora gawe mayuran. Iki gara-gara kesuwen ra ono mayuran akhirnya malah takoki. Maidah artinya napa? Mayuran, idang. Akhirnya kaum Hawarin jawab. Qalat taqwa in kuntum mu'minin. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna. Mulane Kanjeng Nabi niku sering mayuran. Maksude niku ben ngurmati kalimat tauhid. Muga aja sampe wong saleh ngidolakno wong zalim sering enak-enak, sing wong saleh ora tau enak-enak. Lah wong Jawa salah kaprah, mayuran dibarengno resepsi, ngenteni ana resepsi, ngenteni khitanan. Lah akhire keribetan. Mayuran ae biasa, ora usah ngenteni khitanan. Misale gede dhuwit diku wedhus sebelah wis mangan. Ora usah ngenteni khitanan, ora usah ngenteni napa? Resepsi. Keribetan napa? Lha nek kuat loro-lorone ora apa-apa. Kados Nabi Ibrahim kan ngoten nggih, wonten tamu malaikat langsung disebut di Qur'ane, faja'a bi ajlin hanid. Langsung di sebelahna napa pedhet. Iku mayuran ta ora? Mayuran. Dadi aja sampe dak bus solihin watake wong saleh iku kalah enak ambek watake wong dolim. Kok wong saleh di kecenderungan seneng wong napa? Dolim. Ya aja terus nak terus mari ati mati. Selain ra kuat maksudnya karuan ora kuat tuh karuan sebab ora karuan. Mau sampean roh, ben roh bahwa semua ini demi kalimat napa tauhid. Mulane mayuran dibakas jejer Ka'bah. Niku ja'alallahul Ka'batal Baital Harama qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiya wal qalaid. Terus zalika li ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Mayorane wong Islam ndak ape-apa oleh paling ben roh nak kabeh nikmat iki minallah. Ya engko kembaline ilallah. Misalnya kue mangan, wong Islam nak mangan ndak ape-apa ben kuat ibadah. Ndak ape-apa. Artinya kalau tauhid wis bener kok mangane ya ben kuat ibadah. Engko misalnya anak mbok jajakno seneng ben seneng ngaji. Ndak ape-apa. Wong saleh orientasine ndak ape-apa. Misalnya anak mbok jajakno seneng, engko ben seneng ngaji. Lha iku jenenge walakin jihadun wa niyatun. Ujung-ujunge niatem iki sing mengawal prilakune a. Dadi mbok jajakno enak tapi niate ben seneng ngaji. Jadi kula suwun mulai sakniki bojomu servis ben seneng ngaji. Lah wis kliwat yo, cara watakem kan wis. Nak bojo kula dereng kliwat mulai pertama rabi tak ngandani. Piye wae aku sok ben ndek anak, kowe langsung nomor 7. Wis ra iso ditawar. Piye wae ke anake wong iku anakku, wis ra iso mbok tawar. Tak tanam tenan. Endi ana cerita Nabi bakas bojo ra ono. Siti Hajar ngewangi bangun Ka'bah disebut Quran disebut Ismail tok tak bombardir wis pokoke bendene ora anak. Mandi nganti sakniki gak pede ngadepi anak wis. Angger lapor anake nakal dekne kecewa semenenge mesti dibela bapake dekne ainul yakin hakul yakin. Ainul yakin hakul yakin. Dan yo ora tahu pancen pokoke nek konflik be anak aku yo ora salah benere pokoke mesti bela anak saya. Ya mungkin saya terlalu tapi itu daripada aku ora konsisten. Artinya cara teori militer sekali saya teledor pisan kan dekne biar gak mesti kan repot kan itu kan merugikan saya jadi aku ora pokoke tetep lah jadi aku tapi ojo tiru Fahmi iki cerita mawon iki cerita betapa fanatik saya pada anak kok kabeh nabi dengan apa fahab li milladunka waliyah yarithuni wa yarithu min ahli Yaqub sing dijaluk tetep yuk turunan anak lanang Rabbi habli milladunka dzurriatan thayyibah jaluke anak turun sing saleh. Jarang Nabi bakas bojo. Lah saiki kiai-kiai udah senengane kepen di bojo sing nurut. Lali gak nyebut kepen anak nurut lah, bojone nurut anak nakal-nakal. Mergo klirune senengane kok orientasine kepen di bojo nurut nyenengno wong lanang. Mboten nate kula donga dulu tenan. Pengen di anak sing nurut. Ya misale di anak 5 nurut mek kowe. Sak omah 6 bojo sitok minoritas wedi ya nurut. Karena anak 65 nurut kowe bojo minoritas kan. Sak omah wong 6. Lah anak 11 nurut kowe kabeh tambah minoritas kan. Tapi lho kula seneng lho mbek bojo kula. Cuma itu tadi sudah saya didik supaya anak itu nomor 1. Mergo anak niki so ben sing ndongano. Mulane ning hadis ora nyebut bojomu illa min salasin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi awaladin sholih. Ora usah mbok takokno. Kok bojo ora dilebokno Gus? Ora usah takokno pokoke. Kula nate ditakoki santri. Gus kena apa ning hadis ora bakas bojo? Bojo iku ora ana cara Quran, sing ana iku anak.
Maksudnya piye Gus? Maksudnya kene goblok tak terangno. Maksudnya ngene lho, misale kula mati ti. Wis anak kula misalnya Hasan. Hasan kan ndongakno kula, berarti Hasan ndongakno wong tuane kan. Engko bojo kula mati, ya Hasan ndongakno ibuke kan. Paham nggih? Lho nggih artine bojo tetep entuk ora usah ngenteni bojo. Kula mati kan didongakno anak.